Aja lali subscribe. Kok leren, Rek? Dah. Lah wong kate jula-juli leren. Mongko iki kate laporan nang gone lurahe. Apa sebabe kok kepingin digendingi? Sebab aku wong blater. Sadurunge dadi kami tuwa pancen blater. Lungguh dik warung ambek sak koncoan. Kapan sampai aku diborki mulai step aku. Pancen jari bapak ngono. Ya, hayah. Hati-hati kon yo lek kapan mangan ngombe dik warung ojo sampai keborekan le. Kok lek sampai keborekan kon hati-hati tak gepuki ngono kan. Lah mulane bareng wis iki kate mlaku nang lurah dadi kami tuwa iki, lek gak digendingi gak enak. Masih ono terop lek ono hayah gak rame. Usume wong wis padha mule aku gak mule. Pancen gak duwe dhuwit gawe bowo. Apa sebabe aku kate laporan kok njaluk digendingi pikir susah rek. Jadi kami tuwa, jenenge wong jadi kami tuwa gak duwe bojo kepingin rabi, bareng wis rabi duwe bojo 3 wulan mati. Lho, iki ana wirayate rek. Lek pacarane 20 tahun. Rabi 3 wulan mati sebab ngene. Biyen wis janji bojo, Kak, masih besok dibeganjar ya apa ayo tetep wong loro. Iya, Dik, ngene aku. Bareng wis dadi manten padha gak nyambut gawene. Bareng oleh 2 wulan bojo takon, Kak, ya apa iki padha gak nyambut gawene? Ya apa Dik ayo padha dolek ngene aku. Bojo nekat wong pancen wis cinta. Wis bapakku sing nyambut gawe sampean lon-alon golek penggawean. Masih abot tak lakonane jari bojoku. Ya Dik, wong panjene wong cinta. Bareng budal teko omah lawang dibuka berangkat. Centing dising sekti. Perasaku lak yo dodol tang rombeng tambah bu tangoki enggak dadak becak. Aduh remah. Tak larang bi aku lo tak larang gak gelem polahe kayane akeh. Kemululusan sampai mati. Bareng wis mati oleh 3 wulan oleh 15 dino gak kuat pikir tok ketokan ngelencer aku. Ngelencer ono di expo kono. Wong luar biasa, wong lanang wong bedok, lanang tuwek enom kempong perot akeh. Bareng teng petengan melaku tak tuteno. Wah iki jange gantine bojoku bapak, masih durung oleh 1 sih aku rabi ae ngene aku. Wong lanang pancen nakalan. Masih sumpah nakalan. Yo aku iki wis tak tuteno, golek pawakane kaya gitar. Gelungane cioda tadi zaman kuno. Selendange pelangi tak tutno bareng wis sepi tak dolit. Perasaku lek wedok dadak warimun. Wah, celaka. Wis kapok aku wis kapok. Lek ngono jajase rek, nduk glenung rek, ndung glenung. Jajal. Iki jajal, tapi swara wis entek. Iki saking dipaksa aku. Engko gak gelem dikurangi bayarane. Maka tinting kula lak roro gledek adek mo sengah. Jok susu guyu dhisik. Make ratin sing kok tak tero mung candek adek montengah. Kok maki guyu kon peksore wong gak ngerti kok. Ini maki dendeng aku gak seneng. Kating gladak gak ono garangane. Lek cara Jawane. Maki ayu aku gak kepingin bareng tak candak kan ono brutune. Lek pas diterusno pola brukong. Lek brukong iku gak ono apa-apane wis kodhong. Dadi mosok ana wong wedok gak duwe brutu. Lek mlaku ya apa wasaran?
Duh, repot. Cukup mendung saparegan mong langandung adelakena. Wis meteng kan kok bojone. Pangapora meleapen jung Pangrewo pamelena entar kota serbejerai pangapora mulai ngejung Pangrewo membedasala nyon pangapora Gunung Pandale, Gunung Lentang, Pangrewo ngalahin ning sakoni kula. Masang bedhek mapapenan, jaya wong gila lan cengken. Pangewong cukup mendung nek lemah bayi kula tak kelar badan seneter jaga tedung maengak bayi Aduh tangi turu pancen eling wong pancene wong cinta ngene iki yang berbes milih ya ngempet tidak ngempet ya apa
sing kadung turu ngorok banter-banteran Pak Lurah gugah wong patrol geragapan siji tatonde urange pangan Pak Lurah takon yo apa kaamanan wong turu tangi gragapan yo pentongan kliru kunonan aduh kesel aduh lo nangan di pipo mang habis sampai lali kate laporan sampai lali rek aku kate laporan gending bajakan rek kunoan ngene ning nong tung tak tong tung dong dang tak tung prong prong dong kita kentak tung tok dong dang dong kita kentak tung tok dong dang ding dang didok didang ding dang didok didang dong dang kita kentung tung prong prong tung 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 tak blong gelang coba sih gendangnya blong gelang blong gelang gila diuli keras ning nong nong kebo keliru tung tak kong dong kita kentung tung trong trong kentung tung tak glong glang jajar rek berangkat nang keluar sarung sama rendah iki pen. Coplak glong-glang maneh engko pen kelambi iki. Bagus. Nyok kelambi mbek ujeng iki pen baku mulai kaya Tarsan. Kayak kaya Tarsan kuto. Coba sepisan kas berangkat. Loh, lah kok kentek anak ya. Blok. Nah, loh, mari alon-alon akhirin tek gelong-gelang. Wis aja pek wis kelambi tak gawe maneh rek. Gak enak. Bengi gak iso turu, kepikiran. Wong lek wis kena penyakit cinta wis dah sapa ae. Lali sembarang. Lali apa sembarang gak duwe. Gak lali kok jenenge gak gablek. Cuma sing penting niat. Masih gak duwe lek duwe niat lho. Isah umpamane aku kepengin sepeda lho lek duwe niat. Masih gak duwe apa-apa. Ya cuma kepingin tok. Tapi wong antas sing ini karo aku lho, derajate ya padha cuma ndek iku rondo, masih rondo gak peduli. Aku biyen semboyan, gak kena perawan rondone. Ben wis tau pacaran barek aku. Wis tau tak kei tanda mata. Ali-ali, cuma ya ilang matane. Cuma ya emas, tapi yo gak akeh, sak gram ya. Tapi ya sepuan. Tapi gak kena semono, wong cinta gak perkara donya. Sing penting ya berpaduan jiwa di antara jiwa. Situ cinta saya cinta kawin beres. Iki kapan kawin iki? Rek ngomong ya iso ae tapi pelaksanaan iku angel. Dinane iki aku semayan. Panjenengan dhek karo aku ben wis jatuh karo aku. Jatuh cinta. Cuma ya alangan aku nang Kalimantan karepku ya golek syarat ge rabi. Tetap bareng nok kono
Aku krungu-krungu wis dirabi uweng. Pas nene baseman aku lek uweng. Loh, Pin. Ngomong dhewe ngene kene lho. Ku nanti-nanti di pinggir kali Wonokromo. Kok gak enak muncul. Kan lumayan lho nggone gak enak tok. Lah iya. Lupute ngisore tol lho kene. Lah iya. Anak bis larat. Lho gak apa-apa, sing penting lak gak ketara ta. Tadi didelok teko dani gak ketara lek pacaran ngono lho. Sang rempon. Ngawur terima wong kate adus. Oh, iki lek ana sing nyekseni ah, mbok nono anggang-anggang to bajul bareng lak ero ta. Oh, wis panjang kono ono. Bakron. Ngawur. Kon kebro sanggo lewo kon. Ngono wedi aku lho. Aku iki sanksi lamen niku, sope gak tau tepat. Lho biyen lan. Ojo main ta biyen itu karena kebutuhan. Butuh apa? Bukan karena aku melarikan diri, karena ya karena apa aku iki? Lah iya, sampean janji sampean tinggal nang luar Jawa cek suwene gak teko-teko, gak kirim surat. Nyambut gawe. Apa mau? Nyambut gawe apa? Nyambut gawe ya kanggo syarat iki karepku. Saiki wis oleh donya, saiki rapi dadak kon wis dirabi wong. Lah iya lah aku nuruti karepe wong tuwa, lah ngenteni sampean ae ya apa aku. Wis gak ono salah ta. Wong tuwa iku gak ono, wong tuwa iku njerumusno ke jurang kesengsaraan. Gak ono. Tapi akhirnya ya aku gak seneng ya apa. Ya cek ro rasane wong tuamu. Nah iya ya gak serasi. Dadi mulane lek gak oleh dhewe kadang-kadang gak bahagia. Makane. Nak ngono, kadang-kadang oleh dhewe iku tuku sarunge angel ya ono. Cuma bahagia kan ya? Iya ya usaha sih carane. Lah saiki sarane kon wis ditukokno surat karo bojomu. Lah aku menanti. Tapi lah men lak sik gelem ta mbek aku. Loh, gak kena prawani rondo niku. Nah, masih aku janda-janda bersih kok, Mas. Iya. Suci aku. Iya bersih wong gak wis gak diopo-opo ya bersih. Soale kon lak kate anu aku ta. Loh, ya apa sih? Sumpah aku gak rayuan iki temen. Ketok saiki aku capilan pulka barang iki ya kon. Sampe pulka iku ndi? Iku ta. Boleh kaya ubah zaman biyen. Sampe temen ta mbek aku. Wis saiki sumpahku kon dadi apa aku sanggup. Dek sampama aku dadi kembang, Mas. Sampe dadi apa? Aku sing dadi uler Dik. Wis ta. Iso mekar wis kembange puret. Gak ngono iku lho, kalau kamu jadi bunga aku jadi tangkai. Nah, kan gitu. Wis ta, dadi apa ae kon iki? Kalau aku jadi Sinta, Aku jadi Rama. Rama apa? Hah? Rama apa? Rama tambak. Ya Rama Sinta iku lho. Iya. Aku dadi Rara Mendut sampe Aku dadi apa? dadi Klono Citra. Kon lu Citra. Endi sih? Citra sing ngenong lho. Nanti saiki ya wonge. Sampe niku mblakal to Pak Citra barang. Paling nduk THR kono lho glibet. Lah saiki dadi apa sih sing paling Sampama aku dadi intai. Aku sing mengin. Hah? Mengin. Kok mengin sih? Lah kon intai aku mengin dadi mengintai. Aku dadi sampik. Sampe dadi sampik lah bonge lho endi, Mas? Bonge kok pamanku ae. Soale Gak ngono. pamane gane lak glundang-glundung ae. Iki sumpah serius lho sampe ngono. Serius, Pak. Perkara bong kok tak golekno mercon, paman jumeti mercon ae dadi bong. Gak wis aku percaya nek men cinta mbek aku, ya nyatane ya kembali padaku. Lho, saiki kon dadino bulan dah paribasane. Nek aku dadi bulan sampe dadi apa? Dadi mendungi, Dik. Lho, lak peteng. Ya didelok teko Tanjung Kodok kan. Malah grawono lah. Enggak, wis kon nek dadi bulan aku jadi bintangnya, Dik. Akan gitu biar cerah. Nek kon dadi segara aku dadi uyahe, Dik. Dadi kari golekno lombok. Iki sumpah capopo iki. Lah iki sisiran gak pokro. Wis meneh. Sisiran wis Gak cocok. Nggon iki gak cocok wis ngali nang kulone beno wae. Sumpah-sumpah nduk iki lho nggo apa tertek apa mbobo. Ora ono banjir. Aja ngono ah, yang golek nggone tepat sampe dari rono ku ya apa? Iki ono dhuwit didik. Iki Iki duwe apa? ono di 10 menit balekno 15 ya. Ya ndino wis mana? Tanda mata. Gak oleh saiki. Gak, iki lho dhuwit 10 kanggo tanda mata. Temen ta? Tukon orok. Wis perkara orok gampang kok, tak rokno asem wis gampang. Gak usah mas meket kembang kok dirok. Engko perkara orok tuku dhewe sementara, lah ndukuran ya tuku dhewe ya. Apa ndukure? Ndukuran kok putih sepatu perkara sepatu tuku dhewe dhisik ya. Kabeh tuku dhewe. Ayo gampang. Sampe tukane ku ndi? Engko aku tak nang pasar ya. Napa nang pasar? Gumilak nang pasar malam iki. Engko tak golekno. Buka kelas niku. Heh? Apa? Buka kelas. Ngawur dodol pasar kok. Lah iya ya apa sih nyambut gawe tepak sampean iki nyambut gawe apa sih sing bener iku? Wis perkara penggawean gak perlu awak muruh. Sing penting lak kayane. Kok dirahasiakno sih? Iya, wis gampang kok dadi bojomu aku mesti kayaku gede kok. Mulia nggawa akeh gede mesti. Kadang-kadang nggo lesung kentongan wae. Kok dhuwit lho dhuwit. Oh iya dhuwit gede. Saiki ngene, engko jam 10 aku nang nggonmu ya. Temen lho ya. Jam 10. Engko lek keluar jam 10 seprapat tutupen omahe.
Sing penting ku resmine, aku ki gak enak masuk nduk kampung ku riwari lak delok wong. Ya, mulan aku kok nggawa rok ya, nggawa sepatu barang teko pasar bengi jam 10 aku tak rono. Jam 10 bengi lho ya. Iya, wis mangko tak tutup lho ya. Iya, wis. Dewe. Sampai aku kan. Oke, Pak. Sampeyan, Pak. Apa aku? Pak Bayi. Pak Bayan. Waduh, kon iku penduduk kene mbok iso ngajeni aku po kon Nggih, Pak, sampean, Pak. Nggih. Kon iku wedi yo rek ambek Pak Bayan. Kenapa? Wedi yo. Aduh, Pak Bayan entek melet kon, Nduk. Terus kan wedi. Ya apa Pak Bayan iki lho kek ono rai. Oh, ditambahi. Kaine kurang. Diculsun ayo. Topeng ya napa topeng? Mosok rai ku mangkari kantil ndek bis kono, Mang. Nek kek rai Pak Bayan. Ya apa kon iku lho iso nglungguhno aku rek. Nglungguhno kan kuwi. Lho. Wis. Lho kon gak nglungguhno ngentepno kon niku. Soale biyen sampean kali kula lak kanca, Pak. Sampean niling ki. Kak, biyen wong sithik saiki wong sithik kele-kele. Sampean duwe cakepan terop kula mbon sampean bayar biyen lho. Lamongan sampean para Pak Lik biyen lho Pak Lik. Kon niku ngomong belakang. Wis, kon niate gawe rusuh kampung kene. Ora napa sih, Pak? Kon ojo kon baleni maneh. Kon ku wedok keluyuran ae kon. Lha enten perlune kok mun asal keluyuran. Gak usah ngomong ya ndelok waktu, itu waktu jam piro iki? Nah, kula ngomong napa, Pak? Rusuh napa? Aku krungu nek kon ngomong jam 10 menit. Nek aku gak merono rawange tutupen. Kate lha apa kon? Meneh. Jange berbaut kon. Ayo bermur. Eling. Berbaut niku lak mur, Pak. Ayo ngomong apa kon? Bingung Pak. Kula mosok ngomong meneh wong ngomongkin jam 10 mungkin kok. Bongkar rahasia kon ya. Ayo. Ya apa nyeng deh. Lho. Ya napa sih kok diusir? Gak usah. Nggih pun kok. Enggak sih perlu kok. Ya, yo gak krungu, gak krungu kok bae. Dublek. Aduh, gak dadi bayan kan ajine perkara bedes belek iki. Wis. Ngeten lho Pak Bayan kula niki mboten nyandelek. Niki lak mboten kada bojo ta. Lah kula nggih mboten kada bojo. Kula jenenge jam melapik kok. Mboten kula ora tore Pak Bayan. Napa elek sih lek kula ngrabi arek niki? Lah kan ora ta ora tak seneni wong tuane omonganmu. Lah kula damel apik ta. Lah sampean lak selaku wong tuwek niki. Iya tapi kan aja ngono di kampung iki. Wong kampung bendina kan ge semayan. Ayo mulai. Lho, nek aku sing nglarang ngono. Sapa kon? Ngimun medentengken sampean ngomong banter-banter untuk sampean mencelat. Gak wis mari tak permakno iki. Pak, nggih Tin tak tinggal ya. Iya temen lho ya. Sampai kena pengaruh sebab saiki iki wong iku akeh, ngono lho. Wong iku akeh ngomong. Ngomonganmu kok nglibet ae sih lho kon niku lho. Mboten. Kon iku tak larang, aku iki selaku bayan di kampung kene iki. Nek wak bayan ngomong sak kecap mbok gugun. Nggih, kula niki mboten ngomong apa Pak. Kuwatir kula lak kena pengaruh sebab wong cinta nu lak abot tak Bayan. Oh iya. Sampeyan dhewe tau ngakoni tak Bayan? Iya ya. Lah nggih, lak tau sih sampeyan niku. Kon iki ngomong ta medeni aku kon niku. Lah lak tau ta. Mulai dina iki aja dibaleni maneh. Ayo mulai kartolo. Mbok Bayan gawe hati-hati. Bayan. Bayan ono hati-hati ini. Godek sepatu ya iki. Dek tak tinggal ya, Dek? Iya. Pak Bayan, halo Pak Bayan. Yes, mulia. Sampai ketemu lagi Pak Bayan. Wah, masih gak ketemu maneh. Puntene mau Pak Bayan. Aku gak nglarang lho, Nduk, aku iki, Nduk. Mbok emano kon niku karo kon niku gak elek-elek arek lho sakjane. Dadak kon dikenal arek ceketer-ceketer. Zaman saiki ku ya ngene ya, ojo murih gantenge, gagahe. Sing penting nyuwargakno uripmu. Karep kula lak ngoten ta lah, sinten sing purun kali kula. Lah gawe apa kon dirayu arek kaya ngono? Kon iki pantes-pantesi, sak pantes-pantesane lho. Sak rendah-rendahe kon iki digawin camat. Tapi kon gak duwe derajat. Sama keselaken aku. Terus dadi lurah, dirabi lurah kon. Mboten kira nek kula dadi lurah Pak Bayan. Umpama kon dirabi lurah ya gak duwe derajat. Oh, tapi dereng cocok nggih. Cari ya durung pantes. Lah sing cocok. Yo sak rendah-rendahe kon iki dirabi. Lho, Bayan. Lho. Bayan sing kira-kira koyo sampean ngoten nggih. Lho masih gak kaya aku, umpama aku ya kenek lah. Mboten apa-apa sampean ngomong mawon. Wis perkara pakaian gampang, sepatu wis ayo nang Wonokromo. Sampeyan kembasaken. Gak ngenteni ngesulno dhisik lho. Sampeyan kuwi blak. Gak mater nek tak rabi, Dik. Lho ya apa? Gabah di omah iki wis kari rong tompo lho peken wis babah. Rong tompo? Iya. Sampeyan niku gabah ditawakan mbok berase. Lho roh omahku tak tingkat. Pundi? Lho lha iko, sebelah iko. Ya apa?
Lho iya itu lah terus karepmu ya apa? Lho tinggal nyingkrih temen aku iki. Nyingkrih gak pamitan. Wah kini ki temen wis kadung mancep karo Kartolo. Tapi nek gak tak lapurno nang Pak Lurah nang pendopo kelurahan, kampung tetep digawe rusuh. Sing apik lapor nang lurah nang cari. Dene lurah gak percaya, wis tak umukane, perlu nek cek ngandel. Beres wis. Dadi wong tuwa kaya aku repot tangguhane. Lah ya gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene. Pemane aku dadi lurah. Sing daran dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun bare penduduk. Sampai gak iso konferensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dubro berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing darane penyakit lho, model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakit ku aneh. Repot tambanane penyakit gatel gitu. Ya, apa bengi kukur kero kena bengi ae. Kasih nurukna awak rene. Lho, semono maneh sing darane penyakit gatel iku. Cocok ngomonge tangga-tangga iku mang. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Anjane iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek yang ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakit ku iki. Lho semono maneh bareng aku oleh nasihati yu ten ayem aku. Pak Lurah Baseman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih, sampean pangan waras. Mangan apa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak barek aku. Isuk aku ngene kebon turi. Ambek nggo kepiyok sapu kegerang iku. Bareng ono kadal prosa-prosa tak gepuk plek. Sik ore tak go mule. Kadal urip tak untal lek gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dino bengi tambah keroken. Tambah iso turu bengi iku. Lha ya apa Dik Ten iki semen rek. Dik Ten ngene iki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minta napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kowe mangan kadal. Kadal kula pangan bocah waras. Dari Dik Ten. Kadal pinten lho Bas? Setunggal, kurang setunggal rene. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Mesuk talek kadal maneh oleh maneh siji, rodok gedhe plek. Tak gomole tak untal ambek gedang ijo bleng. Wis bengi gak iso turu maneh. Lah ya apa le turu kadal loro balapan kok peteng kene. Ana kurang ajar Dik Ten kan jadi kok. Sano lapangan bene. Wah, wis repot. Ngene iki gak ngomong ya apa, wong arane wong urip kaya aku iku kebayang ya ngono, kepala ya ngono. Galuk lapor dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan. Wau, nggih. enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dino kok mboten ketok Pak Lurah bayan. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken ngoten. Mboten gatel. Oh, gatel kene. Lah
Dengar sampean kok mriki? Nderah pancene. Lah perlu napa sampean? Lho, mpun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone niku. Lho kok ngoten? Mpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, tapi nek enten kreseke kadal mlayu. lho pun milih-milih lho kepala niku. Terang-terangan sawangane ngoten blelu licik niku. Lah saniki pundi polone? Lho buktine enten napa-napa mboten saged ngatasi. Wah, wis lho. Nek perlu kepala iki. kula lereni mawon. Mboten. Lah niki napa? Napa nih? Lah niki napa? Duh, ngrasani Dik Bayang. Nggih ngrasani niku lho. Ngrasani niku niku. Duh, pinter rek kekon sandrasan. Nggih, mulane awake gak iso kuru, lemu terus. Ngeten kok lemu ya napa sampean lho? Oh, Kaya napa? Nyek war ngeten iki. Napa nyek warne? Nyek munawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten apa mesti disiki. Sebab sampean tak eling. Sakniki dugi pemerintah dientenaken siskamling. Lho seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula dirasa enten apa mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula mau ngomong napa sing lurai? Ngomong mlayu dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale ribetan napa-napa. Lah. Misale enten tawur-tawuran. Lah. Polo mlayu dhisik ngatasi Ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek lawe lak boten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune kula. Sing enteng sing ngrasani. Aja. Mangula dengan-deng niku lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya Terus ngrasani terus. Kula ni wong sabar, tapi nggih. nek kesabarane terbatas entek. Lah ini. lek pun sabar kula entek mati lurae yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik kala. Yo no. Kalih bayan pisan. Nggih. Sing penting kula takon yen napa keamanan desa niki. Lah Nek boten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik. Cocok nek ngoten ngomong sampean niku. Lah polo nek napa polo nih? niki lak ngeten ah. Tak pikir-pikir lek nurut lapurane kebayi kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan dalek batone mawon. Wah, lurae ngeten ae. Lah napa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanangi. Lho, lah sing medoki men enten ta? Ngene ae lek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanange. Ya no, sampean niku lho ngomong kok pecot-pecot ya ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Sampean ngomong niku cekak cingkrange ya ngoten. Ya, cekak landunge dadi masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. Ya niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek niki. Nggih. Niku dek desa niki enten rondo rak ngoten. Oh, terus? Lah rondo rak balik bisa bowong lah. Lho. Kartolo pun kena pun. Lah. Sinten? Kartolo. Mboten loro. Sinten lho ngomong gak Kartolo. Wah, masalah ya apa sih? Kula iki duwe penduduk Kartolo menenten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. pun rah. Polo pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo ini lho. Enak kita Kartolo napa sampean? nek asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong pun kula ero surat penduduke ka Karto to lolo. Kartolo napa niku? Masalah iki kepala ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas nggih. Nah, Kartolo nah. sing glibet ana merondo niku. Cocok. Lho, mbok. Atau kompen oi. Lho, Kok kompen dia sampe. Lah sampean ngajak sawung galingan. kula mengenge koyo jaran mulia. Kalau ndep-ndep friend, Kula malih kalung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerep, kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Lho, dede, kepalae nongko. Kula kepala desa. Nah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten Nggih. andan-andanane. Nggih, Enten enten lurah, kebayan, Nggih. racik, Kok racik? cari, Oh, cocok. kepala. Nggih. Mboten cukup kula tok. Kula cukup. sampeyan bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam niki. Monggo Hari di- ini Ah. hari kiamat. Yo no, Dina niki sampeyan kok tugasaken jaga keamanan. kula berangkat kula mulai. Korek. Ayan, Yan. Sampeyan kok nek ngoten.
pun atik pilih kasih. Lho mboten. Pun atik jijik kali penggawean. Ora napa. Nek kula kula tugasake jaga keamanan, Kebayan berangkat jaga keamanan juga. Yo tadi sih. Padane nyurung gledekan. Ya apa rek? Pamong loro karo si Pokro ngene. Delok kepala yang ngomongi santak, sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing dalan brengose sak kepersise mesti wong iku mripat ombololak lolo. Wong dilirik tiba, wong dipendeli semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis tengah rembes ngono. Kepala kok ngantuk ae. Delok Bayan kok ngono. Mesti Kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar do kerdu, ana kerja bakti, mesti Kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong ngono Kebayan koyo umplung ngono. Ah, rebut cukup. Polo berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Hah? Aku tak ngeleset. Kampung ambek Sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe dari jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nandi arek. Lho, ora apa? Kok malah koyo kucing gering. Wah, kon iku medeni kancamu ae kon. Kon berapatan kon. Kon iku nek ngompo mendelik-mendelik ngono ta. Ayo. Kon liwat kok ngene, aku lak wedi nek kon step. Kon liwat kok ngene ngene pendosa niku mati. Iya. Lho sakakno kon niku mari. Lho, apa sih? Lu tak dengki ambek aku Sapari iki medeni aku. Kon aja ngomong ngono cuma-cuma lho ya. Bareng ngono tak paling dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sing nakal, kadang-kadang ku ana lampu padang ngono sanok nawan. Iya. Lah iku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Paten ku petik kalau sing duwe ya. Ah, lodong. Tak dol payu iki 1500. Iya. Bareng tak go mule, tak pondong gak tambah si tambah antep. Antep. Tambah si tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Gak muni. Muni kruk. Derek anake. Kan? Liyane kok Dik ngomong Dik. Lho, babon iki ndelek anak. Iya, tapi jam piro babon niku? Bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngletek. Oh, mari kaudanan bene ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Iya, Gran. Kon kok iso njiwahi koyo petik ngene. Lho. Terus mbokne kruk. Tak cekel ambek aku. Keok. Tak gawa mul tambah suwi tambah abot. Iya. Wah, bareng tak dekek dudu petik. Tiba. Ndas glundung mati aku. Keran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Bisa iki aku metu ndas glundung rek. Kon niku liyane wong medi apa? Oh. Lha wong medi wong kepethuk wong medi arek kon niku. Sampe saiki wis gak iso wong medi, saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Pangan-panganan? Iya. Mangan apa? Sing paling enak ya mangan soto. Soto? Heeh. Oh, nek mangan soto gak kaya soto babat iku ri. Kadoan kan tuku rono, Kran. Lho, soto babat. Oh, babat ta. Iya, babat soto. Babate wedhus larang. Iya. Kuwinane ono ngandok nang ngene kono ri. Warung wandok entek imbu man. Wong wedok. Ayu, Kran. Wah, ayu. Jane pacarku wedok iku. Masa kon pacaran? Iya. Kok pacaran? Pacaran yo apa sih? Pacar iki yo gendaan lho. Wong gendaan yo pacar. Arek Surabaya karep pacaran ku gendaan. Iya, jaman saiki pancene jaman. Ya luseno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek imbu male, entek imbu male. Oh, maruki mari loro kan. Ditakokno duwi ambek sing dodo. Lah pun di duwike, didodono gegere ri. Terus kata gegere bolong lho gak mati pinjol. Yo keran masalah keran. Wah, wis kok aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis liyaniku. Wis arek ngomong gendaan ae. Mojo ngomong gendaan ta. Iki lho keran. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong?
Lho, maksudnya gak waktu ini sapa kanca ngono sing menepati janji. Kok nak jam 10 jaluk gerdu sih? Janji nyopir saiki. Ala aku nang mek janji. Kancane Ranu bareng. Iya, nyopir. Ola apa janjiku? Apa? Omonganmu sing temen ngono lho. Oh, temen mati. Aku ingin nanggonmu kran. Aku medhuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Pedhuk apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk karo gerdu kene. Ayo kotekan sing enak. Lho, lah kotekan, ojo kotekan. Lho. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu wong. Keliling, dadi kok wong sing turu tangi. Kotekan iso apa enak erek sapare mek sokran deh. Lho, iya sing ngrungokno. Nah kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi sapa kotekan iku? Sapare mbek sokran. Arek pancene garudur arek iku. Lho, wong enak wong turu kotekan. dur kok melok transmigrasi. Kene bales aku. Dur aman iki. Ayo kotekan dilek. Kok duwe alat kotekan. Sendi kotekan. Lho, lah iki apa lah ambek tangan iki iso enggak? Ya apa sih kan? Ngene ya. Lho iki kotekan. Ane kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Ri, iki mangane jaga ya. Iya. Ayo rene. Andi. Iki di sebelah. Sebelah sapa? Ronda. Keren kon niku untuk menjaga keamanan kok tambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gentena. Rondo iku ta? Iya. Sini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe Rondo kon dingki ana njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae lho. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kan iku? Lho ya apa? Aku dhewe sing arek iki. Lho, kon nak kan kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kok nak kepingin rotine. Lho iya. Lah engko tak uncali. Wis, aku tak njero dhisik ae. Kon njero? Heeh. Aku kon nek njero aku gak mlebu. Kon njaba ae Aku gak njaba. Nanti kok. Nek kon njero aku ndukur genteng. Iya. Enak, kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kok tak lukuri genteng. Iya. Enak kon. Kon ora apa? Wis ta, wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kon ambek aku. Batang ae wis. Iya, kok ora marah, Dek. Dikit. Lah kirangan jam pinten kula mboten beto jam. Apa lawange kon buka? Lho nggih kadenge sing lawang-lawang kula dhewe. Ba kula buka, ba kula tutup. Nah iyalah apa buka. Ya sal petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, ba kula pateni, ba kula banting lampu-lampu kula dhewe. Ha ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamare sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing padang. Nomor loro. Kamar toyol. Pak, wis tak grosakne. Sampeyan niku lan apa? Lho. Rasakno. Enak yo. Wis. Aduh. Napa awak bayan? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampeyan wau? Wis deliko. Ambekan sampeyan niku lho, kok ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok klebate Kartola iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun get-get pun remuk ngoten kok. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Nek pundake. Niki lho curiga napa? Kula niki nggih ijen. Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sih lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan ku curiga kali sinten? Kok tolat-tolet. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae aku. Sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak ono mrene. Sinten? Kartolo gak ono mrene. Nenten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku. Wis nek ngono menisuk kek diteriar arek beras. Napa? Beras? Lho gak ono bubune sak iwake meneh ono sing ngetri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong butuh nggih sembarang bayan jenenge wong. Ngene lho, Nduk, wong urip ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo ta belajar maca ambek nulis.
kon. Kepinteran ta sampean ngurui kula nulis nih, sampean dhewe mun sak nulis ngono. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kene. Lah napa mesti sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon gak ngono nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelotku iki. Petelotku gawin. Aku tak leyen ngono. Iki petelot ta buwe kentong sini. Ngene sak meneh gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Produksi sampe dhewe nggih. Lho iya, gaenan sedayu. Pak Bayan iki ono-ono ae. Loh, ya apa sakno? Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wau, malah digropek wong ya apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Enten gentong niku tapi enten banyune titik. Enten banyune titik. Wis aku ngerno cek bekutuk nek nggon aku. Nggih, pon nggih. Salah dhewe mlebu lawang dikanthi. Ayo rek, endi? Nah, iki lho. Hah? Yen mriki. Wah, ukurane. Mokalo ning ngene iki mokalo. Pak Polo, enten apa? Sopo ngasih? Ayo greweli. Greweli ketara wis merah muda rupane wis. Oh, sampeyan urus, Bun. Kene tak urus e. Nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, bener iku ya wis. Oh, sampeyan ngurus persoalan ta ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampeyan ngurus enten wong mlebu mriki niki lho. Ya apa lek Enten wong elek mlebu mriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, wong elek iku. Boten mriki klebon wong lanang ngoten. Kene klebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis. Ayo wis mulai wis. Tolong lolak ngono. Wis ngene saiki tak takon. Nggih. Sing klebon wong lanang sing dedek bengek iku mang sing penting Kartolo mlebu rene wis. Wis sing wis iki. Lah napa Jakarta mriki niku? Ayo ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Nah, Sandale sapa iki? Sandale bapak. Wong bapake gak ana wis suwe kok. Ana sandal rene. Niku paman mriki. Kapan paman rene? Paman wis dosol bebek kesusu niku Ada susu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampean niku polo sampean neliti saja sih. Aku sek titine. Lho, lah iki enten sentolo. entalop iki lho. Lah, iki sentolo batu limo. Tek sapa iki? Lah iki kadane paman niku kandhangane sandal niku wau. Dudu iki lek ndelok rak burak iki kaya sentolo bayan iki. Nggih, bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti lo kene golek bayan. Golek. Dilondang. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Lah nggih niku banyune pun telas kula kurepaken. Mosok nduk, mak wong gentong kalau banyune diukurno sik keran jajal bukaan keran. Dikepruk mari dikepruk. Bukan. Lho, gentonge apa, Dok? Lho, Nggih, model saniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Lah niki enten glindingane. Lah kok mune, Bun? Kok krik. Ana Kok mingkrik. Mosok gentong ana sarunge. Sarung kecepet. Lah iki. Kok grenak iki dipecah ya. Ayo. Lah kok kon kan. Wah, sokren sampe safari. Polo rene mangkon dodon no. Jange dadi Joko Kendil wurung aku iki. Yo pintere bayan. Yo wong bagus, anak yang simpel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Wong kendil dikurepno nang awake ngono. Gentong kok sampean kurupake nggih apa sampean ana apa sampean? Kirangan kula ni sawangan kok anyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, anyi-anyi, pancen trongoan yan. Niat kula golek Kartolo panjenengan. Curiga niki wau. Nyate ndolek Kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta. Ya, ndak arek iki kena coba arek. Boten. Adose Kartolo mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus silem teng. Kayak kena barang mboten genang ngoten lho, Dik. Ah mboten. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo? Gak sampai kena barang gak. Kula cek tumun niki dadi pamong selikur tahun mlebu omah nyarek niki terus gemeter ngoten, Pak. Pancene sampean gebimbang ya. Niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Dirunding secara keluargaan. Oh, sakit lho. Ah, tambah dikrawu mesti iku. Pun sampe natur lah lho. Ojo sampai mane-mane runu. Mosok Kartolo kan rene, Din? Mboten Endi arek Kartolo?
Iku lak Kartolo iki. Ayo. Ayo coba kon Tangkep. jaran kon tekan ndi kon? Wong teko omah kok ditangkep nih. Tangkep ae. Teko ndi? Kula tekan jaba. Teko njaba ndi? Lho sampeyan niku kero ta? Lho. Nek eleng ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang jaba ngoten lho. Lah lha apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo nglebokaken wong kasih kula tangkep. Kon wis ndelok ambakmu ngonsrong kon. Kok sing ngonsrong iku dikoyan. Lek ngongsrong Kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah, ya apa iki senae lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu dadak tampa trimane Pak Bayan, trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. Rayu kula. Lho wis suwe ngono gak aku. Makane turu jerone gentong. Ada aku krungu peno Joko yang ngrasani tini Mang. Sapa ngrasani? Peno mbek Safari. Iya. Lho sing patrol mek kebayane kan sing pokro. Kon ngeten sakniki nggih pun Jayapura nggih Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Pokoke lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwa-ruwa ngoten. Oh, jok kuwatir le. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Oh, gombeng. Kok sing tok. Gombeng iki. Gombeng. Apa? Leang-leong. Iya. Oh nggih, Ya. nggih pun monggo diseni. Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Iya. Monggo.